dan juga didukung dan juga disembuyung oleh campur sari yang dari New Rido Saptro, dan juga dibantu oleh juru suara dari WR Sound System Audio, dan juga disuting oleh YouTuber nyergah profesional Dawir Dipo Wirjo Channel, dan juga dihadiri para penyepuh dan juga sesepuh yang dari Nganjuk ya, dan juga dihadiri jawara yang dari Macan Gedung Kuning, dan juga Macan Lu Toyo Margo Mulyo Singo Rogo Layang Seto ini jurus kejang, sing tinggi jurus kejang, perasaan dari Komando Satrio Nusantara. Gantian mas bro, iya ganti medut, yo ganti dada, sing tenang masih. Mas Rudi sing awas, bahaya sing awas, keamanan tetap terkondisikan. Pak Jadil, Pak Ipung, yo, dibantu kalau lagi jawara dibantu no aku ya iki, ngaren rane kalangan itu. Waya potong, waya ora, pemain manut karo wasit, manut karo peraturane, manut karo tatanane, tertib yang sudah disepakati oleh Pak Doyo, disepakati oleh panjenenganipun Bapak Guntur Wahono, Blitar Tulungagung Trenggalek, ora popo dan ora tegas Bapak Paloni Pandi, pecut ulet wesi atos budal jamoni karo gustik lho piye. Sepenting jamoni ora kleru. Jamoni kleru yo mbuh. Yo, dengo sing tawar iki lho. Dengo sing dadi awu. Dengo sing dadi badan. Inilah salah satu rombongan dari Sentiban yang dari Blitar Tulungagung dan juga yang dari Kediri, langsung dipimpin oleh panjenengan Gusti, oleh panjenengan Bapak Guntur Wahono dari Blitar sampai Nganjuk. Ki Master Muji dari Pecut sama dengan Bang Sri Leko Blitar, persaudaraan dengan Bapak Nasib yang dari Komando Satrio Nusantara, di tengah ini Bang Kayat Pak Rubi di tengah ini. Pak Sutik itu yang sebelah timur di Toto, Mas Mujib kon liwat Tawang, liwat itu Mas Mujib bantu itu yang sebelah timur. Mas Tony sing awas Ini Bapak Nasib dari Komando Satrio Nusantara, persaudaraan Kermas terpuji dari Bang Sri Leko Blitar dan di Penataran. Muga-muga nasib api. Amin ya rabbal alamin. Nek yo guyu, rakane guyu. Jago tenan yo ini. Persiapan dari tim medis Mas Anto dan juga Bapak Sumari di bawah panggung di pintu yang sebelah timur maupun barat. Dan mau nangis aku mau sabar usapi kenek yo guyu, ra kenek yo guyu. Inilah yang menunjukkan persahabatan betul-betul menjadi sahabat, tapi di atas lawan, di bawah juga kawan. janjimu janji kuwi gampang diucapne iso kadang sayang
dadi nih Mas Nur Gagak op yo perasaan dari Tulungagung bersatu wis suwi ora munggah rada kaku awake urip lawas ning Malaysia ning Johor Baru yo dadi toke ora ngerti balik yo was coba nih petite ngiwo karo dengan munggah karo medun di tengahnya Mas Rudi persiapan untuk rolling wasit yaitu Bandut yang dari Tulungagung Tambak Rejo dengan Bapak Gun Tomo yang dari Wisagedi Bandut yang dari Tulungagung Bersatu dari Tambak Rejo dengan rumah di Bono untuk naik ke panggung dan juga Bapak Gun Tomo yang dari Wisagedi untuk rolling atau penggantian wasit Mbah Imam Kayat dan juga Mas Rudi helmnya tiga ini Mbah Kayat Mas Rudi menjadi keamanan semoga tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan yang terhormat kepada Bapak Gun Tomo yang dari Wisagedi dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau penggantian wasit Mas Rudi dan juga Mbak Imam Kayat monggo Mas Nur Gagak di tamane Joko Mantrani Leno main sebelah no ning dadane mana dadaku ya iki dadaku yo dodo yo bau ora popo kurang satu kali cambukan monggo Pak Tomo yang di pecuto ini wes ben ditunggal ya dhuwur lek ora rejepo bene ben ditunggal matur suwun Mbah Kayat matur suwun Mas Rudi durian cangkokan dari rupane isor dipun kantos Bandut dan Pak Gun Tomo Mas Cemir dari Serengat Perosotan Bapak Haji Sukarman dari Bang Sri Lego Bencar di tengahnya sih Bang Tomo monggo Pak Cemir di carane langkahe siji amprih ora kene yo kabeh dulur kabeh kanca kabeh bolo kudu musuh iki musuh jangan londo kae pecutannya kalau taktik nyamber walang lalu on nyampar baju dan sekti tanpa wajiran teguh tanpa berguru gitu kata pondok jane tunggal guru ya neng ojo nganti ganggu tunggal kiai ojo nganti belanjani jadi tunggal kawruh ojo nganti nisruh iki tontonan radio tutunan iki tontonan radio tutunan tutunan sing katon jadi jenis seni tiban yo iki seni ojo jaya senep senep masalahnya kok kian sambel lebih Mas Cemir dari Semangat yo pertotan karo Pak Haji Sukarman yo Kiblas rong tahu dan si alus mulus bocah dasar yang ganteng
belajar ini mergo urung pensiun dadi bakal belajar. Iki Mas Rudi Yanto dari Komando Satrio Nusantara perbuatan dari Wisageni Subringin Tanah Kulon Blitar. Mas Yono ditamani coba menerani Mas Yono. Yuk gil lo kalah gil waktu lagi jenis gil bundal kan dulu kan jenis kepala kandil sing goreng sego kan jenis sotil ojo potapati kintil kintilo karo gusti kae sing video keh ojo karo sini yes rosso tenang jadi ya ini dari Wisageni dan dari Tukar Kamro. Wes sak pol mulai nyambut pokoke aja madhep pokoke aja ngewal wes sak sirmu adu skill adu awas yo paguyuban Tukar Kamro akan berhadapan dari Elang Perak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
sangat menghibur untuk kita semua ya. Atas nama dari segala panitia Dikir Fatihah mengucapkan terima kasih. Yuk dilanjut bro. Mas Agus dari Blitar Barat, Persodan Bapak Karim dari Jabal Sari Tulung Agung. Milih betul sebarang Mas Agus, yang pentingnya di atas panggung. Yo, sang rosamu calone diwalas pitung sapi rosone ya. Pak Karim piye carane langkae tinggi? Ambrih ora kena piye iki yo. Aduh lawas iki ya. Hai. Salaman matur suwun Pak Karim. Mas Agus matur suwun. Iki so ganti iki. Keamanan Pak Jabil tetap terkondisikan nggih. Mas Ipung keamanan tetap terkondisikan nggih. Pemain yang di pintu sebelah timur Mas Mujib tolong ditoto. Mas Tony nggih. Mas Edi neng ngarep belen loro ae. Aja oke. Lek rung tek loro aja mlebu sik. Mas Mujib tokno kerengmu jajal kaya apa tak pengen. Tunjukkan pesonamu. Iya ya. Ngono lho. Idumu cek mandi apa ora? Tak jajal iki. New Rido Saputro WR Sound System Audio. Yo diklek syukur kalian nih yo timbang golek anggur kalian. Yo rasa kesusu kesikut atos rapena. Bambu Kani dari Tulungagung Komando Satria Nusantara Pendekar Bersarung kalungnya anyar kayak kemblelet Persodan dari Bapak Metek ya dari RBC Ringin Brajan. Di tengah nih Badut Pak Guntomo di tengah nih. Ki podo jagone kabeh iki. Ora apa wayang lawas ning Rumeyang ya iki. Enek 15 tahun ora ditokne. Yo. Ditokne neh iki. Dungkal ngilmune neh iki. Skillmu tokno Padi. Ketangkasanmu tokno. Kekebalanmu tokno, lembu sekilanmu tokno. Neng ojo lali karo Gus ini. Rapalan kone Gus teke piye. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim yang guru ma'a ismihi sayun fil ardi walahu samai wa huwa samiul alim. Wah, MC ne yo dalil barang ya orangnya kekuatan dunia bumi langit sak sini kecuali kekuatan Gusti ingkang purbeng dumadi. Wayang anyar dan cek kentur iki pelajaran nih. Yo le sing apik maine. Dari alap-alap SBR. Ayo. Andenge kerak iki kan. Ora apa-apa le. Jago pangkah wani. Miras ngirus karo golek pengalaman. Miras ngirus karo nimbo ilmu. Sing jaran tiban ki piye? Sing iso nek musuh ki piye? Sing disambayane iki piye? Iya. Tenane, Bro. Rival pani. Dari alap-alap SBR. Yo. Mas. Aku nunggu kowe. SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel yo sing hati-hati lagu lawas iki ya bongol model iki cilik ora bakal gede rumus cilik ora napa bengos
sing lali, dingno sing dadi badan, dingno sing dadi awu, dingno sing dadi odono. Yo, di tengahne Mas. Badut di tengahne, nggih. Sapa wong sing ora apa-apa. Waduh, jangkunge soalnya. Waduh, sawane iki. Campur Sari New Kridos Saputra berkolaborasi dan Bapak Maruk Islamuddin yang dari Setio Budoyo Pojok Satunggal berkolaborasi dari RBJ Ringin Brajang musiknya kolaborasi sik sing tak tunggu persahabatan kowe ngajak Satrio Bentut Rejo Tangan Hermo Kandel nganti lingsir sarenge ana kene yo ajaran Pak De sak rosamu rasa ikhlas wis kontekno tak es boyoke tekno ora apa-apa si kebal dan gudung rulang macan pateni gudung kebulan doh Mas Hermo Kandel aku mangke pokoknya jan titisane bae ditenani mas cinta ciwa ali janjine kan yo Pak De alasan gantian ganti mecut yo ganti tadah yo ganti mecut sapa wong sing ora gelo ora nyapa to kowe ora teko cek repot Mas tandur ya janjane kowe ati gelagatmu saja nyupriyani yo atiku sujo yo Mas Darmo tekno ya bapakmu karo ajar bapakmu yo acara lelangkai dari RBJ Ringin Bajang Bapak Sunar RBJ orangnya bilang dong kayu kita ini Mas Utomo salaman lek goreng sombene tanggal 11 rolas di Ngancar Kediri oh di semua kadang yo iki Bapak Bangun Bapak alias Bapak Tangi Tangi wis ono gedine wesane yo persotan karo Mas Suci dari Dong Cangkring Tulung Agung hit tukar kawruh komando Satrio Nusantara monggo Pak Bangun alias Pak Tangi sing tangi apa nih yo mbuh ngerti kono iki subuh kok sekrune ibu Mas Suci rusuh pitung gajah tenan iki ya nggih memang
memang adu skill, adu ketekasan. Tengok sing lali, tengok sing tawar, tengok sing tuwa-tuwa, tengok sing dari badan, tengok sing dadi awu. Boleh icol, tak bangun. Yo, yo, sak rosane ae. Aduh, rosane dibayan. Iki seni, ojo dadi senep. Kula kuwi sing hati-hati. Iki tontonan, dadi tuntunan. Manuto karo tatanane. Op, jago ya ono kuwi. Sok kalah ya sok menang. Sok menang ya sok kalah. Kalah terus sedih. Menang terus sing kalah ya dipek. Kalah terus nyungkal. Rangandel kalau kalah. Gerak tek oleh. Salaman Mas Uci, Pak Bangun, Anes Pak Tangi, nggih, matur suwun. Podo. Ki, sapa gandeng iki? Podo kendute iki. Lek sepuh musuhe sepuh, lek nom ya musuhe